bocah ayu yo langsung kemawon diatur kita libur katur dumateng para lenggah para tamu kakung Sumawana Putri ingkang kawula tresnani monggo Cahayu Diah Ayu Dwi maju renok Cahayu yo Santi video syuting Sugeng rawuh ingkang nembe rawuh matur sembah nuwun Sugeng binarak sinambi lenggan sinambi Sang Rawi darat gunung matur sembah nuwun hey ha jos yes meke mondi no Cahayu ayo nanti kok gegek mlebu tas oh ya oke okay. Alhamdulillah wah yo kene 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 meke mondi mau biasanya mlebu tas tenan to kandhani kok aku sih anu kok. Lah iya. Lho mung yo ora eneng lho Mas marahi padha irenge kok. Lah iya kok yo peh padha irenge blang-blang blang. Kandhani kok. Jajal nek mik iki warnane putih apa coklat ngono ra yo. Nggih. Ah awak piye kabare nok Cahayu? Alhamdulillah sae Mas sehat. Saiki. Dah aku mboten panggil jenengan ya Mas. Rodok lemu sithik nok. Ayo mak Mas. Ah ya ketok le blangah-blangah tur mangkah-mangkah. Iki aku ki wis diet ya. Wis diet ta? Ngono kok jek diarani lemu aku sesuk diet neh nak ngono. Wah, punuke wis mulai metu. Ya Allah. Ya rumasane koyo sapi Brahman. Iya kok ya. Nah nggih. Nggih ngaturake uluk salam sik ya, Nok. Nggih. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu. Kale campursari Arembo. Arembo. Campursari kang dipun pandhegani dening Abah Gepeng. Sam Gepeng. Dadi ketua ta saiki to? Lho, lah rumangsamu apa to? Om biyen iki nggur dadi garong kok. Sebrono kowe potong 5000 lho kowe. Oh, wani motong aku wak sikak. Lah nggih-nggih Pak nggih. Biasane ya ora tau dadi bos kok ya dadi bos. Iya. Ngaturaken gunging panuwun ya Nok, katur dumateng para lenggah para tamu. Nggih. Iki diaturke donga kagem minangkanten kali dongamu Nok, kagem manten loro. Menika Mas Duki ugi Mbak Yulia. Mas Duki juga Mbak Yulia semoga menjadi keluarga yang samawa ya Mas. Amin. Cukup dua anak saja nggih. Ah iya lho. Dongane mung siji nek kanggo aku ora usah pegatan. Nah. Kuwi sing apik. Biasanya nek wis entuk sing ngene iki kok jajal pengen sing kae. Kuwi kaya diaturke apa? Kaya sing ndi iki? Ora ana ya, Mas Bagum siji ya. Ketake meh rimbi-rimbi kae. Ya kayak bose, maksudnya ki kayak bose. Nggih. Nggih, katuran menapa niki nggih, Mas? Manut jumbo karo kahanane. Awakmu ngaturke apa sakderekten pamundutan tetembangan saking perlenggah para tamu Kakung Sumawana Putri ingkang kawula tresnani. Nggih. Heeh. Nggih, diaturke pangkur monggo Cahayu. Mingkar mingkung rengu koro ya Allah panasnya Mas gak sah ngubungi jek sesok tak irit-irit ya Mas. Oh iya pengiritan sasi rame ya. Oh Mas digolek no kipas no Pak De. Ngopo ta? Panas lho Mas, lho iki go bios kabeh lho. Ndok ngopo-opo gembro bios lho. Oh iya lagi ngono wis gembro bios lho. Aku mesakno sing ngendangi lho. Nanti dileweran. Apa jaman aku semene nganti iki semene kok jek pasak wae. Sing malah nggur siji Mas. Apa? Alise kok disemir to Mas? Lho kuwi model kreasi ya. Oh model kreasi. Iya.
Oh iya iya Mas. Lo cek ileng aku toh Mas. Alhamdulillah. Lah sing ngojek kowe dhisik kowe ya kuwi. Iya. Iya. Ya Allah, nek kapan tumrap ing tanah Jawa. Wah aku bos kipas kipas. Andani ya Mas. Masyaallah. Agama ageming ngati. Monggo diaturke manut. Nggih. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni modone wahyu janji menang sasumimpen jroning kalbu doku sama pepo janku tak jalan jauh citra janji ayak nua kok kompak terus udah teh udah kedal kedul yes yes yoga ya sengaja nih gini ya dasarnya pepek kopi ini ya wes wes alah nice. Kledang kledang kait Bilanggan senabi anggrapi darat katur dumateng kula lenggah para tamu Katung Sumana Putri kalau ngaturan ing panuwun tansah paring panjurung pandonga pangestu katur dumateng pitangan dene kalih kalipur saing kawula kadang-kadang arimbo nyampur sari kreasi
moga, moga. Bawa pangkur dipun dawaken langgamipun menapa menika Cahyu? Ngenteni. Ngenteni. Nggih, katur dumateng lelipur, dumateng perlenggah para tamu kakung semana putri ingkang nembe rawuh kalataran Gunung Panuwun sugeng rawuh, ingkang sampun kondur kalataran Gunung Panuwun sugeng kunduripun. Sugeng kunduripun. Oh, wis ya. Sampun ya, Mas. Thank you.
enggal katresnan sampun katresnan. Matur suwun Dia Ayu Dwi pinangka ngaturaken tembangan sigra lelipur katur dumateng para lenggah para tamu. Arimbo dados layang katresnan. Semangat co. Ngiyup ya mas. Katur dumateng para lenggah sugeng meja ngetaken sesarengan arimbo campur sari. Serah di sumu ya. Ayo, angge. Cepat mas. Saiki. Mbok sabar. Iya. Angge. Saben apa?
Sugeng. Dalam. Penak ya. Oh penak. Iya kak. Iya. Oh, iya. Eh? Iya mas. Olah. Di ape-ape ke kok iya. Di pepek mas. Oh iya iya. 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 Saben-saben mapan turu. Saben-saben tak laras layangmu. Tak wajah ambil pingsimu. Sayang, sayang, aduh sayang. Layang Katresna. Matur suwun, katur dumateng panglipur ing wekdal siang peniko saking kawula Arimbu nyampur sari. Simbahipun manten, nah ngersakaken gungan gending nyinom. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Ugi sumrambah dumateng para lenggah para tamu kakung semana putri ing wekdal siang peniko. Tolong aturan ing panuwun wekdalipun rawuhipun. Tansah paring panjurung pandonga pangestu katur dumateng pinanganten kekalih nuwun-nuwun matur sembah nuwun. Matur simbahipun manten keloron Cayu menika paring asma simbah sinten tepungan riyin simbah nam wong sedurungon oh, mas dadi nggih oh ngersakaken gungan gending sinom nggih aku bingung lho mas piye no sing tak ngerti lambene ledheke ngomongnya apa ora genah aku kan oh ngono nggih pripun oh aku kok ning kene wae engko nek aku ngalih wonge nak tiba oh ngaten nggih nggih ngersake sinom nggih oh ndek nom ngadeg terus nggih sami ya mbah nika ndek nom nggih ngadeg terus kok mbah nggih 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 asmanipun sinten dok simbah sinten asmane sinten mbah oh simbah lawiyo mbah lawiyo nggih mbah lawiyo ndek nom ngadeg terus mas oh, saiki wis tuwa linggih wae istirahat oh ana wong sepuh isan kok ya nggih mbah iki kok nyolok lambeku ya oh duting-duting lambeku dikraus lho mas ya ora apa-apa wong ya karo putune dhewe kok oh, putune iya awakmu kok dianggap putune dhewe dianggap putu berarti kok disangoni ya mas nah. Iki wis wayahe meh poso, dadi kena nggo sangu poso. Nyuwun sangu. Iya. Sing mriku napa mriki, Mas? Lah, kae ponakane kuwi teko nyangoni. Nah, kuwi ponakane. Lho, ora tenan to. Niki ponakane nyang mriki. Lah. Kuwi ponakane Simbah Lawiyo. Nggih. Iya, kene iki. Sik, niki sing mriki napa mriku riyen? Ya sih Mbah Riyen sih Mbah. Sik, Mas, kok kene ya gek ngetokno duit tok, Mas. Mbah ya mau lah kok biru? Ya. Oh, ungu. Oh, nggih. Piye to iki, Pak? Aku manut. Oh, sinom piye? Nek sinom nggih halusan to, nggih. Nggih. Mosok sinom apa mbok jogeti terus piye? Mbok kita ayo, Pak. Nggih. Diaturi sinom sik terus mengko. Mriki mengke bar mriki terus mriku nggih, Mas. Nggih. Sing tuwa sik. Kong mriki, Kong. Tang mriki napa tang mriku? Nah, ya. Ngene sih Mbah Riyen kok ya ponakane ngalah sik. Kandhani kok. Nek wis roh ngene iki terus hawane kudu lho, Mas. Iya. Nggih. Oh, nang kene wae nggih. Sinom monggo Cahyu yo. Sing wadon seniwati kayane lumpuh nembrepe nang jami kandeng renteng nyambut aga
gayane Mbak ya, jenengmu sapa? Lah aku yang ngomong. Ngene iki narok ngene iki ruwet. Wis duduke jenengmu to, Dik. Lah. Oh, bangune jenengan? Oh iya, aja digoyang, kebangune coklat. Oh iya, iya. Wah, kowe iki kakean osek kok sih. Ayo. Aku ya gumun ono bangku kok tak yen ngene kok coklat to, Mas. Iya. Nggih. Tenang, Gong, tenang. Wih, Mbah kok gaul, kalunge apik lah. Wah, kowe ngesir kalunge tok kowe. Aku sing tak asir kuwi tok, Mas. Lah ya ngong. Ngesir kok ora piyayine malah kalunge yo. Lah diketokno ri alaline bunder ning tengah lho, Mas. Iya. Setoko gelung aku kok mbok sendul-sendul. Pon ngeten. Nah, jenengan majurono sithik. Nah. Wah kok ya manut. Lho kok diungkuri? Jenengan madhep kula. Lah, aku madhep kowe wis gak kuat aku. Wis gak kuat. Aku wis rasa ngadeg. Iki kakonge sapa ya? Mas, kowe besok nak tuwa ngene iki ya, ayo Mas. Iya. Awakmu ya padha wae kok. Eh? Awakmu iso. Oh, ya nek aku juga ngene iki ya, Mas. Piye? Aku ya luwih apik neh. Ayo diaturke. Nggih. Suling kumandang suarane larak disampirke mae cerak ra ngampirke ngono aja ngono Alhamdulillah untuk fitrah ya dek. Nggak untuk fitrah mas. Meh riaya, durung riaya untuk fitrah sih. Nah iya wes alhamdulillah pokoknya. Lah anu, dan ini putrinya yang paling cilik, betul ini mandah pisah ini. Urung mudeng mas, yang cilik urung mudeng kosek. Nggak, mangga. Solo pancen rame Eyayo Sudare Halo Wawulan Mampir mas Apodo mampir Mampir Apa sita apa ora mampir mampir ini ya sekalian turun ini ya nafsu song
Om si kucing sampun katuran. Matur suwun. Kae saka juragane Papua. Nggih. Nggih. Saking juragan Papua? Heeh, dari Papua. Oh, dari Papua ngersake napa, Mas? Dari Papua. Oke, gas. Oke, gas. Oh, goyang gemoy. Oh. Dijewi lho sing oke, gas. Heeh, iya iya. Oke, gas. Diaturke, Mas, Bu. Sindene kono ngegas. Ayo sindene goyang. Ya ya aku gak kulino oke gas lho, Mas. Kowe engko wah kabeh goyang. Wes ya. Oke gas, oke gas ya. Sorry ye. Sorry ye. Bocah kok le camping gunung. Metokipun manut kemawon, monggo saking ngarimbu. Ugi Mas Kawak matur suwun nggih. Thank you.
saping gunung sampun dipun aturaken. Pripun iki, Pak? Pamutanipun pripun? Anjir. Nambah meleh napa mboten? Oh gantosan. Oh ngaten nggih. Becak pati. Numpak becak, Mas. Ayo, Dek. Ayo, Mas. Dos rezeki. Thank you.
menika dipun benahi riyin, mekipun saking vokal mbok bilih batunipun telas monggo saking kanca-kanca operator. Monggo co, diaturke stasiun tugu. Monggo. Dados aye. Terima kasih ya Bang Papua. Semoga rezekinya lancar ya Bang. Amin. Ha ho hey. Mic tolong mic. Jos. Ya. Kapan beli? Kusuh.
Cik.
nyuwun Cayu, wah jan pinter tenan. Nggih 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 nggih. Peken pek dhewe wae. Pak Dhe kalah dikek ora apa-apa ya. Wis dipek kowe wae ya. Heeh. Nggo tumbas sapa nak? Nggo tumbas sapa? Nggo tumbas sapa? Nggih tumbas pakaian. Oh, nggo tumbas pakaian toprak. Kowe yen noprak barang. Oh, berarti iki ya toprak lho iki. Oh, kayak petuk Pak Dhe-mu toprak. Ya sampun nggih. Engko nyanyineh ya. Heeh, matur suwun. Wah, ya cilik-cilik ya iso ngetoprak barang ya. Nggih. Terima kasih dari Abang Papua. Waduh, laris-laris. Semoga rezekinya lancar selalu ya, Bang. Amin. Oke. Okay. Siang pantoro ratri mongeling manis hati setiaku pengen handuweni marang sang tia Sulaksmi. Sugeng rawuh dumateng Bapak Keamanan.
Ugi katur jumateng para sepuh para sepuh pripun menika enten pamrukan badan kawula aturaken dumateng para sepuh ingkang badhe beksa monggo bapa kawula semanggaaken monggo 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 nggih. Thank you.
Nggih, sampun dipenaraken Dyah Ayu Asih.
Nggih, matur suwun monggo salajengipun menika saking para pambeksan bubuk asmara terus ringgung manis dawahe dor. Nggih. Monggo dipunantaraken rumiyin monggo nggih. Matur sembah nuwun bapa. Loh, nah dalah. Terima kasih.
menika renggong manis ketampenipun Dor Cahayu. Terus mengke kijing miring walang kekek. Nggih. Ana sing yoga panas kok karepe. Vitamin mau berkudanan kok. Yogane kepanasan karepe ora alah wis. Ayo. Monggo. Sak kene nggong manis dorok malah ning ayo. Biasane iki ngono kae kok iki mung duduk mawon lho jenengan iki. Ha nggih. Semangga, Cong. Monggo-monggo kijing wiring malang kekek monggo. Kalau aturaken pambeksanipun. Monggo Mas. Thank you.
ayo dek aki jeng miring ngetan paling ngulon apa setiane kicing miring ayo dik kicing miring nyangkeng ember tangan tangan lunggo jejer tombo ngomong to dereng diaturke iki ngeten katur dumateng Bapak Babinsa lho Abah Gepeng langsung nang ndi
Oh mulai. Abah gepeng wis ra kuat gelawat iki. Iya. Oh ngitung duit, ngitung bati jare Mas. Nggih.
Going panuwun katur dumateng Bapak keamanan. Tumut regengaken. Nggih iki kok pasus dereng jumeneng. Pasus dereng. Sembanuun podang kuningipun nggih. Matur suwun nggih. Laris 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 yo. Alhamdulillah. Oi. Oi.
ya pinter ngepasi kendang ya. Coba garap tuh mas. Udah gak bisa. Oh iya iya. Oh bosnya toprak ini. Oh iya iya iya. Monggo cahayu ya. Jan-jane kowe ngerti gelagatku sajane priyani. Iya iya iyo, iya iya iyo. Atiku sujono kowe kencan karo wanita liyo. Boso, tak kira orang iso boso, jebule pinter boso. Dumas, monggo. Arembo. Terima kasih. Sisa kelingan
Kembali monggo. Ada lagi, Mas. Yeah. Ribon menika mbok beli enten ingkang badhe ngersakaken ta tembangan. Wis lantek. Monggo cah diaturke caping gunung, monggo. Matur menapa Pak Kadus nggih ingkang ngersake caping gunung. Kadus ngendi? Ora kena kadus ngendi salah omongane kadus. Tindakno ndak tindakno. Kok ora meku, Mas. Matu kono ya. Berjuang jor kelingan anak elanan tak opini bisa iki ana ngendi ora ngerti jerimu Dinung cagak. Berarti pinuk ya, Mas? Ya nggih. Ngaten nggih. Nggih. Pinuk nggih, Pak Jeng nggih. Alhamdulillah. Lagi tak gendengi lho, Mas. Iya. Andani. Mohon siap. Masukin. Masukin, Mas. Heeh. Masuk. Seger bisa. Oh,
tanggap dhewe nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Jare ayam kok ana sing gelem nambahi yo, Mas. Ya mbah. Lah yo, aku yo kon. Tanglet Pak Kades to ya. Pripun iki? Pak Kades sing ndi to, Mas? Lah ngajengan niku lho. Niki, lemare gak ngaku. Aku ya jare para sing rawuh. Andane yo, Mas. Ayam kok ndek. Nggih kok ya. Agak tambahi bangetan ya, Mas ya. Andane yo. Wong bar panen banget. Oh, nanti lir-lir apa keturu barang gak iso. Saking menikmati, Mas. Pak Kadus bar panen, Duk. Panen apa menika, Pak? Tanglet piyambak. Panen apa, Pak? Hah? Panen kentang iki, Mas. Semangka kok. Lah aku gak digawakno ki, Mong. Ha nggih lho. Telas, Pak. Kula purun kok, Pak, beto. Kok koyo remah lho iki. Alah, ayo masuk. Ayo masuk kok ya. Sakare bisa. Mbah napa meleh. Nggih. Kondur Pak Sus. Lho Pak Sus sampun. Lho, kesesuk ya. Pak Sus kok. Lho dereng lho Pak, kok sampun pripun to? Nggih, matur sembah nuwun. Matur suwun. Matur. Njen dereke. Pak Sus ugi saking Bapak saking Koramil matur sembah nuwun wekdalipun. Alhamdulillah nggih sugeng kondripun Bapak. Ayo Mas. Diaturke gubuk asmara. Asa ambruk gubuke kok iso. Ayo Mas setra angin lho Mas. Lah iya, ojak abden neh kok iso. Anda ini kok iso. Ini kendangnya rewel kendangnya. Matur suwun. Alhamdulillah. Thank you.
Imbo, Mas. Pripun? Imbo, Mas. Ya diwenehi to ya, wong ya. Lah iki iki rung rampung kok imbah-imbo. Lho Mas Sedat kondur, Mas. Oke. Catatan sajroning ati. Menopo nggih. Salaman. Duh, salaman rek kok ana tempele, Mas. Piye? Oh, imboe salaman. Lagur salaman iki. Pinteko lagu gending penutup ibu-ibu khusus ya. Ya. Penutup ibu-ibu. Ayo ngasih barang ngene iki. Yo. Mimiki. Gending penutup monggo yo bareng-bareng ngene yo. Aye. Taman Juruk seragam. Yeah.
Matur suwun ibu-ibu sedayanipun saking kula ngarimbu sampun paripurna anggenipun libur. Mugi bebrayanan lepat anggen kula libur. Nyuwun gunging pangapunten ingkang saderengipun. Matur sembah nuwun sedayanipun. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cheers, Rio.